Dan ini kondisi kalau kita mau bawa lomba, ini sebenarnya kelasnya masih C ya. Iya. Ya, karena masih cempe berarti masih. Jika melihat telinga kambing yang bergedoh itu seperti apa, kita bisa lihat. Nah, ini contohnya. Dekatkan. Bergedoh itu seperti ini. Alurnya ke sini, burinya ada gelambirnya. Ini namanya bergedoh. Bergedoh. Dan kambing ini memiliki telinga para lurus. Nah, terus istimewanya adalah pada matanya ini sangat sipit, nyatemnya juga dapat, artinya hidungnya sampai bahkan nggak kelihatan, Kang Sabar ya. Paling gak iki nek umpama engko payu aku ngerokok ora ming lambene sak silit-silit iku. Neng sing kita jaderan segini gedenya belum renggang dan belum poel. Iya, benar artinya sekali. Ini istimewa dalam perawatan dulu ya. Eram iki. Weh, jaran ngono apa iki? 12 gendeng. Sampai ter 10 ngono wae lah. Ter 10 ini. Ekor. Ini, Mas. Nah, oh, sampai ekor tak pentoknya tekan ekor. 170. Nah, 100. Postur Brahman seperti ini. Iya, benar. Hanya Brahman ini gemuk. Maaf, masih tahu betul. Nah, ini ada darahnya Sabdono dengan pasungnya pendek dan toh. Ini justru diketahui kerandah jelas. Kerandah jelas. 8. Cek. Hai. Halo. Pemirsa Kakak TV. Hari ini kita berada di Pasar Kambing Kaligesing. Kita akan ngonten seperti biasa, tapi yang ngonten itu adalah Bose. Kita sambung ke Bose. Wah, di sini saya melihat ada sosok artis, guys. Mari kita tanya-tanya sosoknya gimana. Mas, mohon maaf Mas, badhe tanglet. Ya, Kang Sabar. Badhe tanglet. Kita masih menunggu. Oh iya. Karena Kang Sabar itu ngehit di pasar, jadi banyak konten kreator juga yang menghendaki dapat kontennya. Ini kita antri, nggak tahu ini nomor piro ini. Kita habis, mungkin habis. Bos, aku mau warisi turunanmu. Aku akan menghilang 1, 2, 3. Ya, sudah roll. Sudah roll. Kita sudah jalan roll. Waduh, sampean iku ya ngono kuwi senenge ngeprank karo Kang Sabar. Tapi Kang ini Sabar wis ngomong akeh, wis nyocot akeh, ora ngerti ini jebule wis roll. Rapopo. Kita kan ngomong kayak apa adanya. Iya. Kita mulai dari kambing yang paling saya anggap fenomenalnya bakal menjadi jumbonya jumbo karena tingginya mungkin sudah 1 meter lebih dan ini kondisinya kelihatannya belum poel. Sama sekali belum. Kita ukur dulu untuk tinggi badannya, Mas. Karena tinggi badan itu men supaya men fix ya, men jelas ya. Ya. Oke. Kalau ceritane kambing ini posisinya dengan di parameter kepala, hidung dan mata memang luar biasa. Karena ini kambing ini hidungnya pesek sek sek sek, terus coro pasungnya bluwer wer wer wer, telinganya juga. Ayo dicek mangga. 1,5 meter apa ya? Dian. 1,1 meter. Tapi sudah 1 meternya lebih ya. 1 meter lebih. Dan nah, kambing sama sekali belum poel. Tuh, lihat. Elok. Dan ini kondisi kalau kita mau bawa lomba, ini sebenarnya kelasnya masih C ya. Iya. Ya, karena masih cempe berarti masih masuknya C. Mas, teman-teman itu kalau ketika melihat telinga kambing yang bergedoh itu seperti apa, kita bisa lihat. Nah, ini contohnya. Dekatkan. Bergedoh itu seperti ini. Alurnya ke sini, burinya ada gelambirnya. Ini namanya bergedoh. Bergedoh. Dan kambing ini memiliki telinga para lurus. Nah, terus istimewanya adalah pada matanya ini sangat sipit, nyatemnya juga dapat, artinya hidungnya sampai bahkan nggak kelihatan, Kang Sabar ya. Betul sekali. Cuman ini saya bilang untuk hari ini tidak mungkin murah. Enggak. Karena sesuai parameternya kambing ini segini jumbonya 1 meter up kok belum poel. Enggak mungkin murah kalau nggak ini. Mungkin murah. Meskipun ya, ini nanti kalau ada nilai murahnya ya berarti penjenengan yang nilai gitu. Karena ini ya megang itu siapa ya kan? Kalau Kang yang megang Kang Sabar ya tetap nggak mungkin kambing ini di angka sampai 50-an juta, nggak ya, mungkin. Nggak mungkin. Artinya nggak murah itu dalam arti itu ya mesti di bawah 50 lah. Iya, jelas. Cuman kalau 10-15 mesti ra oleh. Ora oleh. Ya kan? Jujur, ini kan bukan kambing Kang Sabar, Kang Sabar suruh wis kono Kang nek payu didolen, nek ora payu balik ke kandang. Oh, gitu. Ya seperti itu, makanya titipan lah ya. Titipan lah, ini titipan. Sing titip kok saiki malah ora ning Kakak TV, kadang-kadang malah nang Kang Sabar dititipi. Lah ya, alhamdulillah ya sudah mulai ada kepercayaan dari orang-orang yang gitu. Yang punya kambing-kambing tidak hanya jumbo tapi juga yang bagus-bagus, yang materinya kayak gini berkeranda segala macam, bla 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 bla, sudah mulai apa namanya, punya kepercayaan untuk Kang Sabar. Artinya Kang Sabar kan jayane serada ketok iki ya. Mulai direviewkan, dititip direviewkan supaya direviewkan. Diketahui teman-teman, barangkali ada yang minat daripada ngundang dhewe wis Yo lah. Paling gak iki nek umpama engko payu aku ngerokok ora ming lambene sak silit-silit iku, aku melu ngerokok kabeh. Ngebul Tenan, kabeh ya. Ngebul kabeh. Tapi istimewa, teman-teman. Kalau kita berbicara kambing ini dengan gedohnya dan dengan perut di kepalanya ini di depan di bawah mata dan jarak pasungnya ini modelnya pendek dan kondisi matanya benar-benar sipit ya. Bener. Hidungnya yang pesek, kalau kita ngomong hidung kecil pesek itu seperti ini. Bahkan ketika dia makan aja hidungnya ndelep. Betul. Sek, sek. Dan gombelnya ini juga ini karena masih muda ya. Kalau kita Masih sangat muda loh. Kalau kita belum ngomong dewasa ini ditumbuhi bulu lagi jadi gombelnya tambah gini kan. Panjang. Contoh kayak materi Kang Sabar yang lain nanti. Ya, ini tanduknya kan? Juga aman. Neng sing kita jaderan segini gedenya belum renggang dan belum poel. Iya, benar Artinya sekali. ini istimewa dalam perawatan dulu ya. Betul sekali, ini masih kenceng walaupun sudah ada renggangnya, tapi masih kenceng kenceng banget. Ya. Kita cek sekali lagi atau masih kenceng atau sudah goyang. Oh, goyangnya itu jangan siang-siang malam. Wah, subhanallah, masih kenceng pol. Oke. Dan ini coba, meskipun barang ini titipan ya, dengan spek sebagus seistimewa ini dengan postur tinggi 1 meter lebih belum poel. Dan model delok pasungnya kok ngene serem pol, ini di harga pira sih? 20 juta. Cuma 20. Cuma 20 Nah, juta. Ketika teman-teman mencari, kemarin banyak juga yang budget 25, 30 mencari materi yang pas. Ketika seperti ini rekomendasi dalam arti ini kondisi wis jumbo, ora kuatir ini ngapusi umur. Ora mungkin ngapusi umur, jumbo sik nom ora mungkin ngapusi umur. Karena untuk gigi itu tidak bisa dibohongi. Kalau kita melihat sisi usia kambing, itu parameter utama adalah dari gigi. Karena Benar-benar. Minimal kalau 14 bulan itu sudah poel satu pasang. Artinya nek ini rong poel berarti nek umpama setahun sak menit gede ini kurang mewah piye? Bagaimana? Wis arep ngomong angel, Mas. Angel. Arep cerita angel, wong dasare pancen real. Dasare real urung poel, belum goyang poel. Aja belum. Oke, dan inilah yang bikin kita harus setiap Sabtunya itu ngupdate dagangan Kang Sabar, bukan berarti kita itu ngartis, bukan ya. Iya, tidak. Tapi kita Insya Allah update enggak. Update ininya karena yang kita update adalah materinya Kang Sabar. Kadangkala kan setiap minggunya ya memang bergonta-ganti. Iya, benar. Dan ketika ada barang yang mewah, istimewa seperti ini kan rugi orang. Dan ini juga untuk barometer Kang Sabar. Nah. Ketika nanti ini kok ada yang beli lewat Kang Sabar, subhanallah, barangkali Kang Sabar mau naik lagi, mau naik Barangkali, lagi berani. Barangkali besok lek tuku ana sing wani rego 20 juta. Wani 20 selawe 30 mbok menawa. Oke. Nah, iki nggo gawe barometer Kang Sabar. Artinya Kang Sabar tidak hanya ecek-ecek aja, tapi wis iso adol wedhus 20 juta. Tadi Pak Desap juga bilang kambing kae dicungi saka kadohan kene ngganan apik. Ya inilah Ya, ini kambingnya. Nah, ini. Ini Dan ini dia. posturnya luar biasa. Sterek, tinggi, lempeng. Nah, wis ngono ae. Ini salah satunya yang memang kita kategorikan mewah tapi juga tidak kalah mewah sing ireng mulus ki ndek sapa, Kang? Ya nek ning kene iki ya wis awan ngene iki ya ngger sapa nek ora ngene Kang Iki Sabar. PR mek ngebuk awak iki. Nah, benar sekali. Eram iki. Weh, jaran mono apa iki? Yo. Ayo kita ukur. Tinggi Hampir badan. Imbang dengan itu ya. Iya, 1 meteran. 1 meter up loh. 1 meter di sini 1 loh, meter Mas. 3, 1 meter 11, 12. Gendeng. 1 meter 10 ngono wae lah. 1 meter 10 ini. Iya, memang 1 meter 10. Ada yang pingin suruh ngukurke panjang kambing. Kemarin ada yang komen. Ayo, Coba nek diukur dari mana, Mas? Nek kon ngukur Aku yo saka urung bathuk. tahu, Nek kon oh. ngukur saka bathuk kene iki lho, Oh, Kak. oke, siap. Sampai ekor. Ini, Mas. Nah, oh, sampai ekor tak pentokne tekan ekor. 170. Nah, 170. 170 cm ketika ruang gerak kandang panjenengan hanya 1,5 meter. Wes, Ra iso nekuk. Jelas bengkong kaya wae Sopyan. Iya, wis jelas. Postur Brahman seperti ini. Iya, benar. Hanya Brahman ini gemuknya maksimal. Masih dalam kondisi prima. Ya. Ini, Mas, aku tak cerita sithik wi entuk ya, Mas, ya. Wis ngaji Oh, kok, Cok. Arep kowe maido ya karepmu, ditampa ya alhamdulillah. Eh? Ini pernah apa namanya, ditawar dengan harga yang Menurut Kang Sabar, subhanallah, modalnya Kang Sabar cukup. Nah, aku karena percaya. Pada waktu itu ini pernah ditawar 50 juta. Nek saya percaya. Ini. Ketika kita melihat proporsional tubuhnya, stereke lenceng, wedhus duwe dengkleng ya ora, igone gilik, ekornya juga besar. Terus kalau kita melihat dari pasung sama telingane, ini wedhus mewah loh sebenarnya. Wes. Coba kita bayangkan aja kalau ini warnanya tambah ngene, boy harus minggu toko kontes. Nah, betul sekali. Ini usianya berapa? Ini kalau usia sudah rampas, Mas. Sudah rampas. Tapi kan rampas masih rampas awal ya. 2,5, oh 3 tahun kurang. Ya jelas kurang dari 3 tahun. Karena kalau udah 3 tahun itu biasanya udah agak goyang-goyang atau gimana. Hari ini kalau teman-teman pingin mencari materi yang mewah dan bahkan berkualitas, nek ora segera taktek bakal kerugian besar. Karena apa? Golek materi kau ini rung disuwulan. Durung mesti suwe. Dan ini sudah istimewa kalau kita ngomong pada postur, ekor, telinga, pasung dan lain-lain. Aku tak cerita meneh, Mas. Iki ki wonge, Mas, tukune iku 15 juta karena kemarin pas lagi apa namanya, pas lagi Lebaran haji ditawar 18 juta aja ora oleh. Iki Ora wonge tukune 15 juta dan dari tadi memang jaluke lebih dari 15 juta karena minta untung. Heeh. Pada Tapi mbok akhirnya- karena kesian karo Kang Sabar, mbuh piye aku ya gak roh ya toh. Nyatane iki tak tuku kurang dari 10 juta, artinya nanti yang beli dari Kang Sabar cukup dengan 10 juta free ongkir. Ayo. Kurang priye? Ngene iki lho sing marek dene kangeni. Gantenge wis cetha kalah ganteng wae iki. Oh, gitu. Oh, ganteng Ngono, standar. Gedhe dhuwure ya wis kalah gedhe dhuwure. Tapi sing marai wong kono-kono, lho Kang Sabar kok gak diliput. Kang Sabar ngene 10 juta dan tahun lah gini. Panjang badannya 170 cm. Tingginya 112 cm. Iso. Edan tahun pokoknya. Oh, Iki, lekon edan tahun. Bener. Lekon ngukurke kadi pojok irung Nah. tekan pojok buntut. Heeh. Tapi ngono kuwi ora ana sing mustahil. Ya sih, real. Judule tepung kanji. Nah, sih. Nah, judulnya tepung kanji karena tidak ada yang mustahil. Loh, rasa berbesar besar ini gede nih. Apa jenengane harinya dengan 10 juta karena wis gampangane ketika Gusti ngrestoni iki wis ora ana sing bisa piye-piye. Iki nek dicedheki wedokku umpama nunut ngawin ngono oleh ora iki? Oleh, Kang Sabar iku olehan. Heeh, sing penting wae Kang Sabar sing orisinil aja mbok jileh. Ya toh? Ini kurang murah bagaimana? Heeh. Kalau kita berbicara untuk satu ekor kambing ini dengan postur seperti ini. Oh, anu. Monster Farm yang cari jumbo bahkan harganya di bawah 15 juta dengan spesifikasi tinggi badan 100 112, panjangnya dari pojok sini sampai pojok ekor sini 170 cm. Betul sekali. Kambing tidak memiliki kaki dengkleh sekalipun dan kambing ini kakinya gede-gede. Posturnya long sasis. Untuk ketika melihat, coba detailkan, kalau kita cuman mek dibilang ngomong goroh, detailkan pada leher ke depan. Kambingnya Nah, elek coba. Wes, elek Cuat-cuat apik, toh, lek ngene iki. Mas. Heeh. Ini khusus juga pertanyaan bukan hanya untuk pemula, pemain seni Pemain ngarani wedhus seni iki piye? Masuk ini. Pemain seni ngarani wedhus iki leher ke depan dengan harga sakmono geleng-geleng ora? Iya. Pasti geleng-geleng. Regone lho. Murah. Nah, ketur Kang Sabar bakal iri ketika nanti ini dibeli dengan 10 juta, engko nang kono payune 50 apa Ora apa-apa. swidak ora iri. Paling ya paling kok Kang Sabar mesti dikirimi sarung, sepatu, minyak wangi, sepatu, sendal. Kacamata. Sing penting aja kon semiran. No. Dua ekor ini memang materi unggulan. Kang Sabar, ini yang termewah saya bilang hari ini. Betul sekali. Makanya kita akan kasih judul dan thumbnail dua monster paling murah dan paling mewah Betul, di boleh. lapaknya Kang Sabar. Ah. Karena ini real, Real. Realistis sesuai realita. Iya, Keadaan yang terjadi ini didelok wis ora iso dicacat. Betul. Untuk kambing ya. Siap. Lagian harganya. Nah, 10 juta mbek 20 juta. Umpama dituku kabeh 30 juta iku cara ibarate nek wong duwite sing wis ra enek serine le itik. Ngono. Tik. Sampurna Oh. milku sak slop sesuk. Nah, Pindah, tenang ayo iki, pindah, yakin. pindah, pindah, pindah. Wes Ini pindah, kita pindah. sudah detail sekali. Ah, detail Mana sekali. lagi yang ini? Oh, yang ini boleh. Yang ini usia piro iki? Aku ora jelasne iki garuh rodane. Ini kalau kuping tadi udah dijelaskan sama Pak Desa. Ini dulunya ini apa namanya dicokot koncone sehingga terus apa namanya ada pembengkakan, terus ini ada lebar-lebarnya. Tapi ini kerandah juga jelas. Iku nek nganaki ora nuruni. Nah, ora, kerandah juga jelas. Terus anake yo apik-apik. Iki wong saka kono kuwi Pak Desap mesti tahu betul. Nah, ini ada darahnya Sabdono dengan pasungnya pendek dan kecil. Iya. Warna juga posturnya jane sterek-sterek. Posture. Ora, iki dina iki kok ceritane nggawa wedhus kok oleh apaan sing apik-apik wedhus Lah yo apik-apik. Golek dong, Mas. Makane aja dipaidu nek maune Kang Sabar adol 4 yuta, 4,5, saiki adol 7 yuta, 8 yuta ya aja Barange, paidu, barange lho. Nah, terus ini? Milih angel, hah? Ini di harga piro? Ini hargane 7 kurang seperempat. Nah lah toh, ming 6.750. Cuman tadi Kang Sabar juga bilang minusnya di sini, tapi tidak minus untuk tidak peranakan. Tidak minus permanen. Iya. Artinya ini dari kecilnya memang ada penyebabnya. Artinya itu kalau untuk anakan itu tidak bakal terus anak yuk melu ngono kuwi kan Ya tidak. ora, aku Karena jamin. ini saat dewasa dia itu melentung, biasanya melentung nek disudat malah airnya dikeluarkan, itu malah biasanya jadi keriting. Ya, jadi keriting Ada itu ilmu ya, gitu. Sedikit yang akan kita berbagi. Harus. Ketika telinganya itu kambing-kambing ada alergi, telinganya abu-abu, mbok kompresen ae nggo banyu ya, banyu bawang. Tapi airnya panas buat ngompres pagi dan sore, pagi dan sore. Nanti ketika mengecil sendiri tanpa harus kita keluarkan airnya malah normal. Tapi ketika disudet jadinya mesti keriting, itu pasti. Nah, itu treatment dan banyak itu terjadi wedhus mewah, wedhus larang dengan salah le ngecaki dadine malah keriting. Betul sekali. Didol Ya ra kayak pakai ini payu. Contohnya. Ini kan ada keritingnya walaupun tidak full. Walaupun tidak full, yang sebelahnya tetap masih ada. Rene Thomas, sampean kok nek tak cedakne rondo lagi nyepak lho. Ini, ini. Kan ada tuh, ada pelebarannya karena ada keritingnya. Jadi Coba dijelaskan. Dulu kan abuh, Pak. Iya, abuh. Ketika ini nanti berusaha abuhnya biasanya lentur loh. Kayak ada air-airnya. Ketika nanti disudat karpe airnya dikeluarkan, itu nanti jadinya malah Keriting. Tapi kalau dengan treatment kita menggunakan air, Air bawang panas, putih, air dikompres. Panas sama garam, kita kompres setiap pagi sore, bakteri sifat virus atau apa itu nanti akan menghilang dengan sendirinya dan kempes normal. Kalau disudet dihilangi banyunya pasti keriting karena mengeras jadinya. Oke, 7 kurang 7 kurang seperempat. Seperempat. Dilanjut lagi yang ini. Dilanjut lagi yang ini. Ini juga tidak kalah ganteng, tidak kalah ini. Berajak. Ini nom ya? Ini nom baru pupak sepasang. Baru pupak sepasang. Baru pas pasang nih, coba lihat. Oke, 14 bulan ya? Iya, 14 Oke, mantap. Bulan. Berarti Sepasang. baru 14 bulan. Di harga piro, Kang Sabar? Gue iki larang, jujur iki larang. Piro larangnya? Karena kerandah 8 yuta. Ini justru diketahui kerandah jelas. Iki kerandah jelas. 8 juta. Tinggi badan 90 paling ya. 93. Kurang lebih lah ya. Ya, pokoknya 93, 92. Oke. Aku wis kadung imajinasiku Wis terbuang terporsir habis dengan dua materi materi mewahnya yang Kang Sabar. tadi. Dan ini Kang Sabar juga memaklumi karena memang ini yang standar lah ya. Standar, Seperti ya. biasa standar. Oh, oke, rapo. Jadi kita review ini, kita sudah berjalan berapa menit coba, Pak ya? 16. 16 menit. Iya, ya wis, Lanjut gara lagi iki. yang ini. Ngono Ini ae. ekonomis iki. Iki ekonomis. Piro? Iki regane 4,5. Aku wis batin meneh 4.000-an tenan ternyata. 4,5. Karena ini kalau Kang Sabar bilang dengan materi ini nggih mbrajagi ya wangun, Wangun. Nggih nganak ya wangun, ah nggih akikah ya ora larang. Oh, oke. Nggih daging ya ora larang. Oke. Artinya kambing ini secara spek spesifikasi wong nggih korban istilahnya dengan harga Masuk. standar. Masuk. Masuk. Karena semua utuh, komplit dan gagah ya. Siap. Oke, ini ekonomisan. Dilanjut lagi tidak yang kalah Dengan yang gagah. ini. Heeh. Ekonomis meneh 6 yuta wae udah sakmono gedene. Heeh. Iki pokoknya ceritane ora sah simetris, bergedoh, terus bluwer nyadil rasa. Rasa. Iki engko layane ya aja mbok layane wedokan, aku ngomong. Dikei jahe, lengkuas, kunyit, terus garam, terus tempayan sing gedhe, Wajan. ya, wajan. Nah, iki engko nggo gawe Nges, kurban nges. Rego 6 juta. Cocok, harga 6 juta. Sampean kenduren wong 200 ya cukup. Cukup. Lo sithik-sithik ndak kolesterol karo darah tinggi lah. Ojo kakean tak kolesterol. Artinya yang ekonomis ada dua ekor. Ya, Di harga 6 juta jumbo, di harga 4,5 semi jumbo tapi barangnya gagah. Siap. Dan yang ini ketika kita pertanggungjawabkan tadi ketika Kang Sabar sebelum beli juga harus alur rastrahnya jelas, ini 8 juta. 8 juta. Karena kambing juga masih muda, juga gagah, telinga juga panjang, warna juga tergolongnya bagus. Kambing ini juga masih memiliki rewos yang tebal. Rewosnya Artinya betul. Terawat ya. Terawat, terawat rapi. Oke. Dan dada tebal. Katanya tebal. jenengan kan untuk apa namanya? Cengkeram, daya cengkeramnya itu. Daya cengkeramnya ngudang ngono ya. Siap. Oke, dan yang ini juga ada keranda alurnya dan ini harganya cuman 7 kurang seperempat. Ini tinggal satu lagi, kalau wis bosen yo karepmu, nek urung yo iki diterusne. Wis enek toh? Iya no. Nah, tadi ada yang di live juga, yang di live tanya materi calon jantan ya, jemokoan. Ini kan Sabar juga masih menyediakan satu ekor. Ini calonnya gede udah sih. Gede, iki yo kerandah jelas. Oh, pasungnya apik, bodine apik. Iki rego piro coba? Kan? Iki 6 juta. 6 juta. Larang nek iki karena apa? Karena iki kerandah jelas, terus kerandah yo kerandah fenomenal kono kuwi, wetan kono kuwi. Sing duwe yo wong ora sembarangan. Iki tukune aku yo karo master. Karo suhunya suhu. Iya, suhunya suhu. 6 juta. 6 juta. Oke. Selesai, teman. Ini materi-materi Kang Sabar hari ini langsung kita tayang wae all spek karena kita tidak berani lama-lama ini. Iya, nggak apa-apa. Soalnya rendernya biar cepet, uploadnya biar cepet, langsung set. Siap, set. Oke. Set, set. Gitu ya. Yuk yang di luaran sana, karena ini sudah berupaya untuk nguploadnya sat set, yang di luaran sana nanti japrinya sama Gabriel. Sat, sat. Nah, ndang telepon ndang lek apa perlu nih. Iya. Karena nanti daripada kekecewaan biasanya itu, aduh Mas, baru tak telepon udah payu, aduh Mas, lah piye. Nah, ya, kudu cepet-cepet memang, kudu cepet-cepet. Karena materi ini sing apik-apik iki ora oke, Mas. Pilihan tok dari sekian ratus dan ribu orang. Materi ini sakjane oke, ning sing regane ngene-ngene iki sing ora oke. Sing angel. Sing angel. Lah, gitu ya. Ya, dan jangan lupa tentunya ya selalu ikuti di next video berikutnya karena kita selalu akan update. Kita akan selalu update dengan materi-materi terbaik dan terbarunya. Oke, biasa Kang Sabar tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, selamat siang dan matur nuwun. 20 menit. Suwun, Pak. Tapi ku teriak. Ini jam 2 ya.